Wis menang. Wah, nggih sugeng dalu Bapak. inggih sugeng dalu. Kok panjenengan kok salim rumiyin. Oh, ketoke mau wis salim ya salim. Oh, nggih salim malih Bapak. Aduh, jan. Wah, ya nek isih enom ki tangale alus. Mila to Bapak. Nggih. Nggih. Nembe sepisan menika Nembe nggih. sepindah menika kepanggih panjenengan. Biyen ketemu nalika semana panjenengan isih cilik banget. Oh nggih. Pak Seno nak ora kleru biyen almarhum Bapak. nggih Dalam ten Blitar napa ten pundi nggih riyen nggih. datang Blitar nate. Blitar. Terus datang Gresik Surabaya. Panjenengan kok nek ngundang kula kok Bapak. Lah pripun? Lah kuwi tak critani. Kedahe pripun? Almarhum Pak Seno kae Nggih. arepa umure tuwa kono kacek setahun ning secara alur kae pernahe ponakanku dadi nek nyebut aku muni Pak Lek. Oh. Mas Gading nek nyebut aku muni Mbah Geter. Mula panjenengan nek nyebut Kula karo aku Simbah. Eyang. Oh Eyang, nggih. Nggih Eyang. Grandfather. Grandfather together. Grandfather. Nggih Bapak, alhamdulillah saat menika sowan dateng desa pundi desa Jaten nggih. Trimanunggal. Oh, Tri kuwi telu, manunggal ki Tiga. siji, telu-telune ngatunggal. oh, Telung desa dadi tiga telung desa jadi satu. Siji Nggih, Jaten, Jaten. kedua Manukan, Manu- sing kaping telu Kunden. Niku kok rada-rada ngoten to namine, Pak? Kok rada piye? Jaten. Maksudku Manukan ki penduduke lanang kabeh ngono. Lah nggih lek kedahe ngoten. Ya ora ming jeneng kuwi. Ah nggih, Manukan kalih setunggale wau desa Kunden. Kunden. Jaten. Wah nggih alhamdulillah dados tunggal tumplek-blek dateng mriki nggih Bapak. Oh, nggih, mriki menika nganu kok Mbak Khairul patut diatungi jempol. Wah nggih, Nggih. istimewa luar biasa Istimewa. sekali. Wong nggih. nyatane kula lan panjenengan lan rencang-rencang Nggih. sadurunge awak dhewe sowan nang kene, wah Nggih. sing ngamong tamu ya wis padha samapta, lah terus ya nggih. busana Jawa kabeh. Leres sanget. Terus sing padha jagong ya padha rawuh, terus ya tertib kabeh Lah lho. nggih, luar biasa sekali. Ini mbak-mbak peladennya juga pakai kebaya nggih Bapak. Nggih. Mas-masnya juga. Mas Sinoman. Nggih, nggih ugi ngaturaken kagem Bapak Kepala Dusun. Pak Duko. Pak Duko. Pak Duko. Oh, Bapak Duko nggih sugeng dalu Bapak. Nggih. Pak Duko ki sing daleme mau dienggo transit mau ki daleme Pak Duko. Oh, wow nggih. Pak Franky juga Anggara. Nggih masih muda Masih orangnya. muda. Nggih. Nggih semoga buat Tri Manunggal. nggih manunggal desa menika nggih Bapak. Nggih. Metri Dusun. Mametri Dusun Mametri utawa Dusun. Merti Desa. Merti desa. Dusun. Nggih semoga sak bibare Merti Dusun sedaya warga masyarakatnya sehat selalu, panjang umur, barokah lancar rezekinipun, ora lokak ning malah kebak nggih Bapak. Amin. Tinebehna saking Sengkala lan Rubeda. Jan, saiki wis pinter banget e. Mbiyen mongko Pripun? jane isih cilik. Saiki panjenengan kelas pira? Kelas tunggal SMA. SMA. Nggih. Wonten SMA 1 Puncu. Pucung niku daerah mana? Daerah Kediri. Oh, daerah Kediri Jawa Timur nggih. Nggih. Oh, kelas besok kuliah. Kuliah. Badhe wonten pundi? Rencana. Datang Jogja mriki Oh, pareng Jogja Bapak. mriki. Wah, nggih. nyenengke berarti sesuk insyaallah iso ketemu mawon meneh. nggih. Amin. Amin. Heeh. Yo caos panglipur iki pamulutan akeh banget no. Panjenengan Nggih. iki di apa ki disuni supaya bawa dandang gula rukun Islam mengko dibake pepeling. Nggih. Nah. Nggih. Nggih, dandang gula nggih. Nggih. Dinggo lagu pambuka. Nano neno. Ben dinikmati suarane. Rukun Islam ing lima pan iki. Wah, sasake Mbak Lintang Karo ki pancen yo laris tenan wong suarane nganti Nggih ngapunten rada Bapak. ning panjenengan nganu kok tak atungi jempol.
saking senenge arep sowan ing Trimanunggal ki panjenengan le sowan mriki wae mruput esuk pun dugi mriki nggih. Sampun. Wah, nginep tengene Pak Jaroni wae nggih. Nggih, wau pagi sampun dateng dalemipun Bapak Jaroni nggih laras. Jan nyenengke. Ayo nak lanjut no. Ketindakna Neno ojo nganti ditinggalke Neno rukun Islam pon niki sahadate kang angka siji kang kapindho salat dene kang ketelu yo iki kejaba layang-layang yo sing liwat WA yo akeh nak Nggih. dipinangkani mboko siji. nggih lewat HP wonten lewat Nggih. surat wonten Dan ya pokoke kudu diratani mengko. nggih Ya lanjut. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji Nonano rukun Islam sampurna matur nuwun Mbak Lintang iki sadurunge diaturake lelagon tak macake WA-ne saka pepundenku saka sapa nggih saka panjenengane Pak Sabto Saroso ki anggota dewan iki mbiyen ya Lurah Sendang Sari kene. wah Ya. nggih Iki WA nderek wungon mirsani wayang mugi tansah kalis ing rubeda ngantos tancep kayon benjang. amin Nderek tumut mangawi bagya kagem warga Jaten Kunden Manukan mugi tansah pinaringan kabejan lan kawilujengan ngapunten mboten saged nderek langsung mirsani nembe ngayahi jejiban negari. Nyuwun sinom nyamat kagem sedaya ingkang rawuh Pak Penewu, Mas Lurah lan sedaya kemawon saking Pak Sabto Saroso. Nggih, mangke dipun pinangkani monggo setunggal. nggih Monggo Mbak Lintang Kairo di lagokke pepiling monggo Mas. dielingke wis wancine aja nindakake ajan wis kumandang wayahe sembahyang natepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jaga ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna
Prayogane kita besalah senai aja semana iku perintah agama ngelingana ning donya mung sekila sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen kepingin besok munggah suwarga. Wanjine padha nindakake akan wis kumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati jaga ing agama wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina tulis sampurna yen berjamaah salat sayekti ngatake tindak mungkar prayogane kita besalah senai aja semana iku perintah agama ngelingana ning donya mung sekila sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen kepingin besok munggah suwarga. Ya, wis diaturake dienggo buka rasa Nggih. karo dienggo lagu pembuka. Nggih, Bapak. Nah, lah niki panjenengan mumpung isih nang kene, aku wingi di WA karo admin Wargolaras lagu pembuka. Nggih, Bapak. Nah, lah niki panjenengan mumpung isih nang kene, aku wingi di WA karo admin Wargolaras Mas Nggih. Gun. Nek panjenengan jare arep ngersake duet karo Mas Gading. Oh, nggih. Lagune Sampai Inte. Sampai Inte. Monggo lagu- Niki Mas Gading hafal napa mboten? Ah wingi wis WA karo aku mongso. Wingi wis WA karo aku rak dipasrahe karo Mas Gun. Nggih. Pak niki Lintang Kairo karo Mas Gading ki arep duet Sampai Inte kira-kira saged nulis notasine mboten beres mah tak tuliske notasine. Nggih. Ning gandeng lagu Sampai Inte kuwi lagu sing romantis. Nggih. Mas Gading karo panjenengan ya aja tido-tido mengko le nembang ya karo sing romantis, Ah, nggih siap. sing Pak. ekspresi. Ayo, Mas Upamane Pripun? upamane kaya Mas Gading Duh Inte. Terus sampean apa ke sampai ngene karo gandeng Kualik, tangan. Pak, niku, Oh, Pak. balik ya? Nggih. Ah, iya. Aku pancen seneng tak balik kok ya. Sampene dadi jalare pripun niku, Pak? Ayo Mas Gading disebut yang disesak neng neng nong nong. Ayo Mas Gading nyerak rene dijemput, Mbak. Ayo Mas Gading. Ayo dijemput. Kesini Mas Gading. Dijemput, digandeng. Ayo Mas Gading ya. Ayo Mas.
Pokoke rasa isin-isin. Nggih, Mbah. Sapa ngerti pengedikane almarhum Bapak mbiyen numusi. Mbiyen nalika samono panjenengan ya isih cilik, mbiyen ya melu Mbak Lintang karo mbiyen ya melu. Sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang karo sesuk iso dadi jodhone anakku barang mbok menawa lho. Mula kok njaluk lagu Sampai Inte. Nggih. Kudu Mas Gading iso ngimbangi lagu Sampai Inte iki romantis lho. Iya, Nek dikit-dikit digandeng aja, tangane Mas. ya manut. Heeh, lagunya Lah. dikit-dikit aja. Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya Aku ra nggak seneng usah- nek dikit-dikit. Lah senenge piye? Ora apa-apa. Iki lagu Sampai Inte iki lagu Cina. Lek omong-omongan nek iso ya cara Cina. Ya ora kok ya. Pokoke sing romantis. Wong lagune iki tentang katresnan. Nah, Apa kowe tresno aku terus Gading mangsuli donya akhirat tresno. Ya. Aku lali ya, Mbah. Ora wong wingi tak bantuin ya nanti. nggih. Nanti liriknya tak bantuin Mas Gading Nggih. nyanyi ya. Nggih. wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu? Oh nggih niki wau. Kuwi Mbak dipendet Mbak. Saking saking dibacakan. Ini untuk Ki Gading Paukir dari Positif Fiber. Vibes. Apa? Oh vibes. Tapi tulisannya R. Ana meneh kuwi saka sapa? Lintang Kairo untuk Lintang Kairo dari yang sama. Ini terima kasih ya. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya, selalu mensupport saya sama Mas Gading. Terima kasih. Nah, terus kuwi? Iki Untuk siapa? Dari siapa? untuk Ki Geter. Panjenengan ki diparingi niki. Waduh matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Wah, apa iki? Wah, duit karo kopi Iku, kapal api. nggih, Wah, iki kersane jenengan mboten ngantuk niku Ah, seminggu. enggak, iki sing penting duitnya tak jukuk, kopine mongso borong. Tak ngono. Nya, kopine nya, nya, nya. Ada lagi, Bapak. Heeh. Oh ya, terima kasih. kesehatan niki, Mbak. Bukakno, Mas. Minta tolong. Sik, berapa? Kuwi untuk Ki Geter apa untuk Ki Gading kuwi? Heeh. Ayo didepke rono ben disut. Pegang, Mas. Ah. Oh, kualik, Mas. Oh, ini. Semoga sukses dan rukun selalu Mas Gading, Mbak Lintang. Terima kasih Matur Lintang sembah nuwun. Lintang Pawukir fans. Wah, Lintang Pawukir kok. Terima kasih. Terus Itu niku apa Mas yang itu, Mas? Yang ini untuk Ki Geter. kagem yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Oh, sama. Kami niki Ya, lho. buat Lintang Pawukir fans, Nggih. terima kasih banyak. nggih. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima Amin. kasih sudah mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoke matur sembah nuwun. nuwun sangat. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang karo Gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah kan. Lah panjenengan gandengane sinten lho, Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya, Mas ya. Bola nggih. Yo. Iya. Sudah Ayo. jelas. Lagune ngene, Mas. Sampai Inte lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteke. Tangane ngomong. Oh. Sampai Nah, terus Gading. Apa? apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh? Heeh. Nang DA ki bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku main manut. Pripun lah iki kalau Aku emang jenengan digandeng iki manut Mas banget Gading. wis dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirimi linge ya kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal mas, saya Ben karo wanyo, dituntun Mas. Mbak Mas. Mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi ya mendadak, iki malah lagi tak fotokopi. Oh, nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki- Teng tong teng tak tak dung tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama Nggih. kalem dangdut ning dangdut tipis-tipis. Ah. Pamrih ben panjenengan ki romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Nggih. Ya, sampai Inte bukane saron iki Mas nggih. Ning neng nang ning nang alon sikik Mas. Engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, sing romantis lho. Yo, sampai Inte. Cek Mas, ini lho. Kandeng iki. Oh, Iki aku jane. kan. Mas, Se.
Mas jenengan mboten dikirimi to Mas kalih Ki Geter niki wau. Wis tak kirimi iku sik Wah, tak terang jenengan dhisik karang yo dikirimi. maklum le gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning kendang langsung nyaut tak ning neng neng tak tak terang tak tak tedang tetedang tudeng. Mas Endang. Malah mencap-mencap. Kok ki piye to Mas? Aku yo pengen romantis kok yo nang omah ra tau romantis kok. Oh, baca notasi to. Walah. Ayo buka saran Mas, yo. Hihi. Mas Gading. Dalam Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak Apa? bedanya bintang sama lintang? Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Oh. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Apa indah? Apa kau tenan? Terima kasih. Yo intai. Iya kau sampai tresna kundang yen mangkana kau sampai kau impe. Ayo mas kau Ya. Lali aku. yen mangkana kau impe. Siji sanga loro wolu pitu piye kok sampe Yo masuk. Apa indah? apa kowe tresna tenan piye kok sampe nang yen mangkana kok sampe aku paling aja ngerti sok tetap ning omahku. Kita siji loro loro walu sanga pitu piye kok sampe Aja kuwatir.
Wis aku angkat tangan, Mbah. Mboten napa-napa, Mangke. Bapak. Ayo wingi wis kan dadak lagunya. Ayo wingi wis tak kirimi linge. Oh. Sarane ajar ning omah bol. Nggak apa-apa, Mancing Mas kok malahan. Lah mancing karo ajar. Iya, Nggak serapor apa-apa. golek iwak. Sesuk diapalke mergo iki nak panjenengan iso nyanyi karo Lintang karo jan pas banget ngene iki jane. Nggih. Heeh. Nggih. Ah, nek iki apal iki Mas, lagune. aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, ngene iya, kok aku iya. dikipasi Ah. piye? Iya, iya, Nduk, kene, Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara Kene, nggo tisu kene, garing. kene. sik. Mana, Mas? Oh, ning Oh. aku ning kene kok. Oh, ya kene. Iya. pelan-pelan. Terima kasih. Alah, alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo, saiki sementara tisu garing sik. Esuk terus nganggo tisu basah genti. Ayo kemringet kok ya. Nggih. Pak Lintang Khairo dasar dina. Dasar dino malam minggu. Oh. Wah, Nggih, pripun Mas Gading? Lah niku kok nyekel jempole piye iki? wah sikile sih nganu sik jempole sik gawe jempolo. Saya kepengin mayang aku. Kuwi nyasmitani karo Mbak Khairo, mbok Nggih. menawa sesuk ya seneng jepitke ngono kuwi. Maksudnya jepitke jempolo ki ben dipernahke Mbak Lintang. Gimana Mas Gading, udah Pripun? ngantuk apa belum? Wah, sudah. Sudah. Sudah lir-lir. Tadi sudah mau bubuk di sana tadi. Mbak Lintang, Nggih. jare mengko bengi panjenengan yang bintang tamu ini adikku Mas Catur banyak karo Mas Gading. Oh, nggih. Terus siang ini rak nganggur to awan iki engko. Nggih. Sampeyan nginepe nang Mas Gading apa nang Pak Jaroni engko. Wah nang ngene anu Pak Dekeswan. Oh, alah. Ojo, Lah pripun? jangan. Medeni. Aja nek nang kono ndak bayar sesuk aja. Gratis ya Pak De? Gratis oh. Mengke tempatnya VIP nggih Pak De? Kursi ngarep omah. Nggon teras kae. Aku ditinggal mlebu ya tinggal turu ya karo kowe iki. Didulane tinggal turu. Akeh iki liya iso meja kursi iki khusus sing dienggo tamu arep ngundang Maya. Oh. Ya saka Mbah Miko Semin Gunung Kidul ngersake yen ning Tawangono Ing Lintang. Tawang. Bawane mengko gentenan. Bawane Mbak Lintang mawon. Ayo mengko raketan sak larik ya sampean ya anu mengko cakepane bisa dikandani karo Mbak Oke. Lintang. Neno. Yen ning Kok Nah, sing romantis. Nah, ngono lho Wah, piye to, iya. Mas. Nek Masa wong- kamu lupa sih? oh iya ya. Kemarin kan kamu udah chat aku. Iya. Katanya kangen. Oh, sudah jelas. Enggak perlu ditanyakan. Wong bagus. Aku ngenteni. Malah kaya tatap mata saya. Ya dioper oleh Mas Gading cakepane apa? Neno. Marang Mega. Bari.
Pisan Mbak Lintang. Cakapane Piye iki apa? terusan? Janji-janji Mas, kayak sama lek janji-janji ning nggonku kayak piye? Iya. Ngelingi apa ora? Lah, Saiki kena kaya eling. apa? Dengi kaya apa? Yo gak yo medun yo. Sing jenengane Wolang Langki aja ming apa nak? Napa? Sing jenengane Wolang Langki aja ming Aja ming janji. Nah. Piye? Yo medun yo. Nyandi. Dunar Mas. ngopo? Nyandi. Manut. Janji. Ayo tak tonton Pak piye? Tak tonton Pak piye? Yo. Apa nyawang Bu Pras ben semangat Mas. Ya, lucu tenan ta. Dipeleti loh. Deni. Janji. Janjiku eling. Nah, ngaten niku, Mbak. Oh, Ala iya. apa rendang nyanyi mau? Kau wis kok wis janji-janji weling wong. Medat ras sing tias. Kali. Napa? Sik nyaron kali. Napa sing nyaran? Bringas. Wah pengen kuwi Mas, pengen kayak dhewe ta. Mergo nganu kok ya Mbak Lintang. Nggih, pripun? Grup karawitan semene kae iki. Nggih. Sing durung rabi ya ming sing nyaron kae. Wah, sing niku. Nggih. Cek Joko no Mas jenengan. Sih 13 tahun. Piye? 13 tahun. Oh, seumuran. Nimas ingsun prasopo ayo Ora kok. Yo. sinek senan bumi langit tangi sing tias nganteni padang rembulan. Ya, iki bawane wis dijen karo Mbak Lintang. Tembangnya mengko gencanan lho iki. Pon Lah, nggih. Mas Gading full mawon. Weh. Apa jenenge? Duet. Angko Tembangnya. bayarannya dibagi lur Lah, Mas. iya. Ayo iki sawerane iki lho. Hah? Piro? Sawerane iki pokoke aku sembuh saka Kuwi mau 500 kayak dititipke Mas. Mas Agus sak kuwi mau. Dihitung sik. Dileki. Ayo dibukane celuk Mas Gading. Ya Neng. Ayo Mas Gading. Yo. Ngantuk aku kuwi. Ngantuk banget aku. Lah yo. Ayo semula. Jere kangen Mbak tekan kene ngantuk piye to Mas? Surang ngantuk ya. Lah, Kok kuwi etok mau gimmick. ngapa? Ya. Gimmick acting. Boyokku loro ya. Iya to? Piye to jane iki? Yo. Tapi cuti apa piye Mas? Loh kok mapan iki piye to? Yo. Nyanyi Mas. Ya Neng. Kuwi to. Ya Neng Tawang. Lintang wong bagus ngenteni tekamu barang nika ing angkasa kang mas sontakon ki pawartamu
Pisan wae Mas terus suwuk. Ya, yo. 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 Apa diling-eling cakepane? Kandhani Mbak Lintang. Yening tawang. Yen tawang lintang. Sing saka Mbah Miko Cemin Gunung Kidul wis Nggih, yen tawang. sampun yening tawang. Masih ada lagi mbok menawa sing mau WA ngersake apa mau duet sampean karo Mas Gading. Jenang gula. Jenang Jenang gula hafal ya, Mas? Anggere ono. Iya, dibalik pelok barang, Pak Di. Lirik Pokoknya sing ngersake duet Mas Gading karo Mbak Lintang Kairo ben dadekke siji sisan. Nggih, siap. Bawani apa, Nok? Mboten napa? Dibawani apa? Nganggo bawa ora? Langsung ke mau. Oh, langsung ya. Mergo mau yen ning tawang ana lintang ya wis bawa, ya saiki langsung wae ra apa-apa. Mboten ngagem bawa langsung suwuk mawon. Ya piye? Awong celuke urung kok suwuk langsung suwuk. Sing kedua dindangdutke ning tipis-tipis ya, Nak ya. Nggih, siap. Ya. Sing arep buka sapa wis ben kono ben kangsan sing arep celuk dulu ya, sapa. Mas. Moga. Lho kok ming moga-moga. Aku iki. Nggih. Apa kowe pancen kakelingan jamane debien Sing kedua le nembang bareng ya. Sing kedua le nembang bareng.
Sing apik kon bagian aja ngono apik banget. Ha iya, piye? Apik piye? Ya, Mas, tenan to. Nggih. Ayo sing jenenge Pyai Nom ku ya sing request ya pinter jaluke tembang sing kira-kira romantis kuwi. Nggih, cocok. Wis 3 iki sing dipanangkani. Isih ana siji Sarung Jagung to mau. Nggih. Ya ngersake duet to ya, An. Nggih. Ya. Sarung Jagung napa duet mboten? Iya, duwe. Ayo ora tenan ora apa-apa. Yo, Sarung Jagung buka bonang Pak Joko. Ya menisan Mas ra apa-apa. Mau sida duet ora iki? Sida, Mbak. Oh, sida ya. Sida.
Aku rapati ngrungokake. Aku ora krungu kok. Pak, gaib niku mau wantene. Wah, jan nyenengke. Ya muga-muga langgeng wedya seduluran. Ora mung seduluran ketok enak iki. Ha iya. Nggih, matur sembah nuwun Syukur nek Bapak. Mbak. Pangestunipun panjenengan. Nggih, Mas banyu milih pangestuku. Wong panjenengan ki Mas Gading ki dalang yoja. Nggih. Kerepe ya sok gagrak yoja ya campur-campur. Nggih. Saka panjugaku ya sok Mbak Lintang Kairo ki sering melu Mas Gading, mula ya ajar srepek-srepek ngayojan kaya lajeng Nggih, ngayojan. siap. Oh, takon-takon karo budi-budi karo tante-tante ya. Oh. Pokoke didukung lahir batin ya Mas Gading ya. Nggih, Bapak. Ya matur nuwun Mbak Lintang Nggih, matur nuwun, Kairo, Mbak Mas Geter. Gading matur nuwun. Nggih, matur Bar niki sampean arep mandhap tak rilake ora Alah apa-apa. mboten kula ngentasi Mas Gading. Sak mobil to, Mbak. Sak mobil kok. Jejer. Lho. Jejer ya Mas. Ya ning buri kujengan penak tangan. ya. Ning buri penak ya. Ah iya. Nyenengke. Walah kepiye to? Engko nek jejer karo Mas Gading, sopirmu bareng to, Dik? Heeh. Kon nyetel tip sing seru banget. Matur nuwun Mbak Lintang Kairo karo Mbak apa Mas Gading. Nggih. Iki sawerane iki mau 150. Ha to? Gandeng aku apa kuwi Mas Gading 50. Mbak Lintang 50, aku dalange 50. pas Ah iya, di wong telu pas to. Kowe mengareng ngakali kowe lah kepiye mau tak nggono mbake sing tak nake cimut mau. Pelok nem dhewe dienggo lagu penutup sore mau ben diundaki. Bawa Durna.